ana ganong nganggo apa kuwi jenenge nganggo tagen diiket sing apik. Lah kowe kok malah nganggo ngono. Mulai yen di apa karo Bapak Amin, Bapak Diki, Bapak Gendut bareng kae karo kanca-kanca yen kowe diplotrone ya aja gelo to. Piye? Ya. Tangkep iki lho. Pet. Ndang cok, ganong salin. Matamu aku sek ngati iki lho. Sopo? Ora ibu dhewe wae. Lukana Veronica. Ternyata di situ ada Mbak Penny. Terima kasih Mas Amin. Mbak Penny sama Mas Amin hubungannya apa kok terima kasih? Oke, ayo Cok. Sekawan 1245 mau jarane keluar arep salto. Lah kok guru malah iki ujug-ujug nyantek ae penonton ki maksudnya kepiye? Maksudnya kepiye? Atraksi kontrak salto sing apik. Lah kok malah iki. Lah kok ujug-ujug nang tengah kono. Kuwi kepiye? Angger kowe salto bos mono wedok nyawer 100.000. Oke, salto. Lah aku lho, coba. Ya.